Oke, di sini ada kadal Fortuna sing dilayan marginal. Lagi setting-setting iki. Kita lihat. Angine yo, tambah sore tambah dadi. Guys, sudah ujung kenceng-kenceng dot. Wah, mayane wong kuwi yo. Perjuangan melawan badai. Iki lani dadi lho Mas. Lani iki dadi lho iki. Tambah gede karo mau. Guys, kembali lagi bersama Marginal di sini dan Pak Cari. Marginal. Hai Mas Kadal, nanti layane. Oh iki tarik naik. Oh belungan tuwek. Saya narik anu iki. Komunitas media selain marginal dicekel Danang. Gimana Mas Dika? Ayo. Sudah support? Support selalu. Iki layangan apa gubuk jane? Asline reng-rengan. Oh reng-rengan. Nah, iki iki layangan cilik gondone gede berarti ya. Iya. Layan ini nomor 6000 Mas. Nare nomor 6000. 6000 iki cilik mengkete iki modele. Lah ya cilik mengkete, cabe rawit. Sik ra ketok tak ning ganggangan aku. Wah, iki sing ngabati di balik semak-semak beluka iki. Sik. Weh. Bismillahirrahmanirrahim. Yo. Gila. Angin gila. Gila. Angin gila. Ala ngembang. Ngentut. Pesawat. Gundeng angin itu. Aduh, betul. Was. Tangga. Kadi sulur atau Rijal? Deng. Angin membabi buta. Angin babi buta. Bangga. Muni wes. Marginal. Beradak. Gila anginnya, sangat menggila, sangat membabi buta anginnya.